warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi anzala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa law kariha al-musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya bika namut wa ilaika al-masir. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma amma ba'du. Bapak Ibu jamaah sama-sama salat maghrib yang dikenal Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur mengenasipun Allah Subhanahu wa taala awit saking nikmatan yang sampun kita tampi ngantos sapunika utaminipun iman Islam sehat saha umur ingkang kita tampi ngantos sapunika menika nikmat ingkang saestu monggo sareng-sareng kita syukuri, kita gunakan kangge kita takut kepada Allah, kangge kita disiplin, kangge kita nyerah kepada Allah sepados saestu napa ingkang kita tampi saking nikmat menika Allah badhe paring bentos ingkang langkung kathah martanipun kami nikmat ingkang saged kita syukuri samangke kita badhe pikantuk keselamatan di dunia dan akhirat. Kajengaken selawat salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambah dumateng keluarganipun, para sahabatipun, lan sedanten pendhekipun mugi kalebet kita para panjenengan sami. Bapak Ibu, alhamdulillah niki tenang ini saat ini terang nopo Jawa. Lo jagungan itu teh ora udan ya, nata nggone obat suket. Nek gorpe ora baca obat tenan. Sanjane kan obat sing regane 10.000 jenenge nopo. Niku nek nyemprot niku mungkin seperti mati paling kesempatan. Pengine niku udan. Kalau ketemu saya ingin ini kelihatan saya ingin terang. Bila pun itu baru saat ini rembakan mal perkawis napa udan napa terang itu yang paling pun Allah. Lah saat menikah seketik kalau badai dimutakan saat menikah kita laksanakan. Pilih wontenipun Jawa menikah karunia saking Allah Subhanahu wa taala. Mila tentunipun nalikanipun wonten Jawa menika biasane napa Pak nek Jawa iki biasane Jawa pas Tenggal niku napa wae biasane lenggaran kita pipi nggih mancing karo kopi ireng nggih nggih niku biasanipun napa nggih kajenge boten ketok suasanane ketok napa jeneng udan niku kan bawane niku ya ora iso rasane iki udan niku lak ketok iki ya ben rada anget biasane kan terus nyamal kegiatan. Mila nika badhe kula aturaken sedherek pilih sak menika musim hujan tentunipun kita saged mengambil manfaat, saged mengambil faedah. Menawi biasanipun nembe Jawa niku menika siang napa sonten napa dalu pas enten dalem kebiasaanipun niku nggih kuwi wis goreng karo teh panas tanirem napa niku kopi ireng lan sanesipun. Lah menika monggo kula ngajak sareng-sareng sekedhik dirubah. Ya sami kendala. Mawon aktivitasipun sedikit dialihkan.
pripun maksud kula pilih jawab menika karunia saking Allah jangkep salajengipun menawi kita menika sampun kepanggih kalih jawab niku wonten menika penjelasan saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika wekdal ingkang sae. Terus jawab wekdal napa mawon ajeng enjing, ajeng siang, ajeng sonten, ajeng dalu niku wekdal ingkang sae. Sae napa? Sae kita menika kangge berdoa. Ya. Mila kula ngajak sing maneh ngomong napa? Bahasanya bisa untuk dicengkaro. Nggih, napa nggih kletik-kletik ngono. Lah niku dirubah lesane niku nggih bar kletik-kletik mengke mendel terus ndonga. Sebab napa? Sebab wonten hadis kula sampun dipunjelasaken sintani ma turadda doa wonten kalih doa. Terus wonten napa? Kalih doa. Panggilan doa niku sing mboten bakal ditolak. Yen mboten ditolak niku berarti napa? Ditampa. Yen mboten ditolak ditampa. Mosok balen. Terus enten kalih doa sing niku mboten bakal ditolak alias dipun tampi utawi mustajab. Nggih menika indan nida wa tahta maqam. Ingkang pertama menika doa nalikanipun adzan. Nah, iku papan panggilan kang jabat niku nalikanipun adzan kumandangkan niku kita wonten napa bacaan zikiripun terus mengke berdoa terus melih wonten antasipun adzan dan iqamah niku ugi doa ijabah. Niku papan kang sepindah. Terus nek kepanggih niku monggo kita ginakaken. Nyuwun ngapunten biasanipun kumpul ketemu ning masjid wong ora ketemu ning omah niku nggih rembug sawah. Kok sampeyan masjid iki jagungan. Mau pokoke tanduran ini apa? Nek masjid iki padahal adan omah nggih. Ning dirembukan apa? Sawah. Napa mboten asal biasa mawon apa? Kecalan fadilah apa? Doa ingkang ijabah. Terus dimpet sik ngrembug sawah mengke kalih kondur. Kalih kondur mengke jejer sareng nang lampanipun. Mila menika konsep sekedhik kula masuk konsep masjid jamaah niku mboten kok bar jamaah urusane dhewe terus mulih. Niku mengke nggih napa belum bisa menumbuhkan ukhuwah kang sae. Mila nek pun niku mungkin nggih enten napa nggih cara sehat, tamu-tamu bar, rampung ibadah, niku sae. Niku sepindah. Pilih papan panggilan yang sepindah menika doa ketika ada. Salajengipun wa tahtal maqam. Nggih menika doa kang boten dipun tolak niku nalikanipun turun hujan. Nah, mila nek turun hujan niku wonten nggih menika turunan doa Allahumma shayyiban nafi'an. Ya Allah panjenengan dadosaken hujan menika hujan ingkang bermanfaat. Niku minimal doa kangge napa hujanipun. Lah mungkin wonten kepanggih hujan niku wonten doa-doa yang lain yang menika ijabah jenengan bisa berdoa. Doa napa mawon? Kebaikan di dunia wal akhirat. Ingkang saya menika doa untuk kebaikan akhirat. Mungkin yang pun tutup nyuwun dipun paring bimbingan hidayah taufik, nyuwun menika diparingi kemudahan nindakaken amal saleh lan sanes-sanesipun terus mungkin pun kebaikan dunia. Terus ngeten. Mila monggo mungkin nek kepanggih kedahipun kita niku remen sebab doa ijabah. Wong sing paling bahagia, wong sing paling seneng niku napa? Nalikane dheweke kuwi ndonga dikabulke Allah niku kebahagiaan yang luar biasa.
nyuwun niki Allah nabi. Niki men mapan panjenengan. Mula niki wau boten perkawis klentu ingkang kita renggak nggih urip centaru boten klentu. Mung mawon diubah sekedhik mawon kebiasaanipun sing niku bareng nyuwun terus donga. Nah, mboten napa-napa. Terus niku ya, ngaten kangge napa nyisipaken umpama menika kepanggih kaliyan Bapak Ibu lan momenipun pas ngene pun boten udan kula maoske niki nggih. Nggih ngenteni udan kesuwen. Iki terus musim hujan. Kita lajengaken Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Wonten hadis kitab Riyadhus Shalihin kula iki panggilan wonten ing bulan kemengker sampun kita rembak kaitanipun kalian niat. Niku dari rampung Pak, perkawis niat. Pilih kalau ini sampun kita aturaken kangge napa menika, kangge mengulang. Pilih niat ingkang sae, niat ingkang leres niku saged ngerubah pak napa menika aktivitas ingkang asalipun hukum mubah menika dados nilai kurbah utawi ibadah. Nah, termasuk kalau ini sampun kita aturaken sekilas kita waosaken pilih contoh praktek pentingipun kita menika ngatah-ngatahaken niat kebaikan dalam ibadah. Kalau ini kita paringi contoh okay. Nalikanipun lenggah wonten masjid ngeten nggih. Lenggah wonten masjid niku amalan ketaatan yang luar biasa. Mila tentunipun niatipun kedah dipun katakan. Misalipun menunggu waktu sholat niku teng masjid, terus iktikaf menunggu waktu napa punika dikumandangkan adzan. Terus salajengipun menika berzikir lan sanesipun. Menika termasuk amalan supados sak mangke kita saged menggandakan niat-niat kebaikan. Terus kemarin menika kita aturaken menuntut ilmu menika kita sampun jelasaken bilih napa niatipun menuntut ilmu menika berniat kangge nindakaken perintahipun Allah. Nah, niku niat ya Allah kula teng masjid mutakin niku. Masjid mutakin niku kangge ngestakaken dawuhipun panjenengan. Niku niat. Dan niku kembali kepada apa yang kita niatkan. Terus niatipun kangge menjaga syariat Islam. Sepados Islam menika tetap terjaga boten diwah-wah. Niku fungsinipun. Terus kangge ngicalaken boten ngertosipun kita penyangsang. Sing mawon ora ngerti niatipun supados ngertos lan ugi menika perkawis ibadah yang lain. Nah kita lajengaken contoh malih menika lajenge mengke saged napa nyadosaken kita paham saestu. Contoh malih misalipun nalikanipun tindak teng masjid. Nika dipun niataken nggih menika memakmurkan masjidipun Allah. Terus niku niat ingkang dipun pasang nalikanipun tindak teng masjid niku niatipun badhe memakmurkan masjidipun Allah. Sebab menika termasuk tiang-tiang ingkang beriman. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Sak temene wong sing makmurke masjid-masjide Allah ki wong sing iman marang Allah lan dina akhir. Estu Pak. Tiyang ingkang napa saged teng masjid niku nek mboten krana iman dumateng Allah lan hari akhir niku nggih dereng. Karena nggih kathah tiyang niku sedantenipun niku jane nggih napa menika sae awake sehat nggih gagah. Tapi mboten iman kali Allah hari akhir niku nggih mboten tekan mriki Pak. Saestu. Mila dipun niataken nalikanipun berangkat ke masjid niatkan perkara napa kita memakmurkan masjidipun Allah. Terus salajengipun napa mungkin menyebarkan salam mriki kepada assalamualaikum dan sebagainya.
Terus niatipun menghadiri sholat jamaah. Menghadiri sholat jamaah. Sing mriku kita pun ngertos fadilanipun, pahalanipun wong sing lumaku ning masjid gur lagek mlakune wis diitung kebecikan. Terus niku wong sing jamaah ganjarane kelipat gandaan kebaikanipun. Terus dipun niataken. Terus menika ugi perkawis napa menika tindak dateng masjid menika ugi kangge misalipun menghadiri majelis ilmu lan sanesipun. Terus kathah menawi niat menika kita pasang wonten ing manah menika satu amalan ibadah menika bisa menghasilkan kebaikan yang banyak. Mila menika tergantung ugi kepahaman kita kalian perkawis ibadah menika. Sangsaya kita ngertos fadilah-fadilah ibadah niku mengke sangsaya napa menika kathah niat kebaikan. Contoh salat mawon. Salat niku menawi sampun ngertos fadilahipun, kebaikan-kebaikan dalam salat berjamaah. Niku mengke akan napa menika muncul niat-niat kebaikan yang banyak. Yang satu untuk mencari ampunanipun Allah, mencari kebaikanipun Allah. Terus misalipun badhe mencari menika fadilah mengucapkan amin wonten ing jamaah menawi aminipun berbarengan dengan aminnya malaikat menika badhe diampuni dosa-dosanipun. Semakin kita paham satu ibadah itu dengan berbagai macam fadilah ingkang kita ngertosi, semakin banyak niat yang kita munculkan. Mila menika dipun ini kanthi kepahaman. Salajengipun contoh malih nalikanipun kita maos Al-Qur'an. Kita maos Al-Qur'an, kita niataken supados pikantuk kebaikan saking setiap huruf yang kita baca. Niku. Terus niku motivasinipun dan betul Allah akan berikan itu. Niat pun ngertos fadilahipun, semangat pengen maca, pengen untuk kebaikan per huruf. Itu juga menjadi niat yang baik. Terus kanthi maos Quran sakmangke nggih terus mengkaji sinipun saged kita ilmu perkawis akhirat, saged mentadaburi ayat, terus ngarep-arep syafaatipun jengger enten dinten kiamat. Terus motivasi membaca Quran itu niatipun semakin banyak akan semakin kuat dalam melaksanakan. Bisa dengan bayangke Quran jenenge jeneng paring syafaat. Nek pun ngertos wonten ngerti rekosane enten dinten kiamat, terus bayangke sing mrene sing iso nulung. Nah, terus Al-Qur'an sesuk iso bakal syafaat. Akhiripun piyambakipun semangat untuk baca, niatipun untuk itu. Maka akan mendapatkan kebaikan itu. Semangat ingat. Terus niatipun badhe mengamalkan napa ingkang wonten nggih isi Quran niku. Nah, niku niat. Maka menika jadi kebaikan, jadi nilai ibadah niat menika. Terus salajengipun kersa menghafal ayat-ayatipun Quran supados sakmangke piyambakipun masuk surga diangkat derajatnya. Niku contoh. Mila mungkin yang ingkang baca Quran di dunia dan menghafal niku mungkin kan maca Quran niku. Nek nomor saged mlebu surga niku mungkin kan maca saya kasing diwaca saya munggah derajat. Niku ada niat-niat ngoten niku. Lah, menika perkawis ibadah. Malih kita paringi contoh nalikanipun menjenguk tangga sederek ingkang nembe sakit. Niku kok mboten istilahipun nek ora mangkat ora penak mboten. Nek pun ngertos kefadilahipun apa? Berniat satu menunaikan hak sesama muslim. Sebab napa? Nek enten tangga muslim sing sakit wonten syariat Islam menika supados kita menjenguk. Dados nyanipun ping kalih badhe mendoakan kanggenipun tiyang ingkang sakit menika. Terus ngarep-arep nggih menika dongane malaikat cacahe 70.000. Niku enten hadisipun. Mila menawi sampun ngertos kados mekaten, wong-wong sing tilik wong loro niku kaya dene eneng nggon apa menika surga. Dan banyak kebaikan-kebaikan.
Mila monggo perkawis ibadah menika kita nggih kaji, kita ngertosi, kita ilmuni kanthi niat menika sak mangke saged ndadosaken pahala kebaikan ingkang kathah. Salajengipun nggih menika badhe misalipun jenengan tiyang sakit, badhe paring bebungah atinipun tiyang sakit nglipur niku ibadah. Memasukkan kebahagiaan ke hati orang mukmin itu adalah kebaikan. Jadi nek enten tanggane sing nembe sakit, kek sakite niku yo ketoke nggih ya rada dhuwur. Niku awake dhewe paring bebungah mboten kok nyeritake anu Beni tanggane bojoku kuwi yo kaya ngono kek suwe. Lah niku malah gak kurang. Lah niku malah apa jenenge? Meden-meden disemangati. Masyaallah ternyata memasukkan kebaikan kebahagiaan ke hati seorang mukmin itu adalah kebaikan. Memberikan napa menika nasihat-nasihat yang baik, dikuasai, dibapokke hati, ken semangat, diceritani wong sing ngono sing iso do tetek, itu sebuah ibadah. Maka diniatkan untuk itu. Itu beberapa contoh memang mungkin adab napa menjenguk orang sakit, adab sakit itu ada sendiri ya, kitab yang bisa dikaji tentang adab menjenguk, adab orang yang sakit pun, adab bertetangga itu ada kitab sendiri yang bisa dipun kaji, mungkin dipun kaji wonten napa sanes sedaya mawon. Salajengipun misalipun nindakaken puasa sunnah. Puasa sunnah. Tiyang kang nindakaken puasa sunnah menika dipun niyataken apa? Kangge mendekatkan diri dumateng Allah kanthi amalan-amalan ingkang paling dipun cintai Allah. Terus Allah nika mencintai dumateng hambanipun ingkang mengerjakan hal-hal yang wajib. Terus amalan wajib niku Allah cinta. Terus salajengipun dipun iringi dengan amalan-amalan sunnah. Terus niatipun apa? Supados amalan napa kita menika kangge mendekatkan diri dumateng Allah kanthi amalan ingkang paling dipun cintai. Terus melih nindakaken saum sunnah sehari jalan Allah. Wonten hadis ingkang jelasaken nggih menika wong sing puasa sedina krana Allah niku bakal didohke wajahe sangka api neraka sejauh 70 tahun perjalanan. Terus wong sing posone niku krana Allah tenanan sedinten mawon niku bakal didohke wajahe saka geni neraka sejauh 70 tahun perjalanan. Tapi nek 70 tahun perjalanan niku pinten kilo, Pak? Saged dibayangke. Udah, mboten kena diukur niku. Kayak 70 tahun ya, Pak. Mlaku terus ngene. Lah niku ora waduh tenan. Niku pentingipun dados niat puasa menika supados kita dijauhkan dari neraka karena ada fadilah niku. Terus mungkin puasa sunnah niku diniatkan untuk memerangi hawa nafsu, untuk menundukkannya kangge supados kita menika melakukan ketaatan. Mila saum menika kangge menundukkan hawa nafsu. Termasuk mungkin yang belum nikah niku diken puasa niku untuk menundukkan hawa nafsu kangge napa? Untuk supaya kita menika di atas ketaatan. Niatipun ngoten. Lah menika penting kita hadirkan. Terus niataken mengikuti sunnahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kita puasa niku mengikuti sunnahipun ittiba. Niku pun kebaikan. Niatipun ngoten. Terus melih supados mengke dikabulkan doanipun. Karena selain niki wae nggih kalih niki wae wong sing napa adzan di antara adzan niku doane dikabulke. Terus sing nomor kalih napa nalikane udan. Terus enten meneh di hadis yang lain dijelaskan wong sing puasa niku doane yo ora ditolak. Artosipun ijabah. Lah niku diniatkan supados mengke dikabulkan doanipun. Maka itu menjadi kebaikan yang banyak. Satu ibadah atas mengatakan
Salajengipun misalipun malih niki kula paringi contoh ibadah-ibadah kajeng mengke napa kita saged gampil mengke dalam hal ibadah niku kita bisa mengambil beberapa niat kebaikan. Misalipun dalam bersedekah, sedekah kanthi harta. Kita niataken misalipun enten sing ajeng napa nembe kesusahan tembung niku. Tanipun kesusahan. Terus kita niku bantu utawi tiang menika sedekah di jalan Allah nggih. Mila kita enggak ada prinsip sapa sing ngei pinjaman Allah. Kanthi pinjaman sing becik mongko Allah bakal lipat gandakake kebaikan. Terus menika kita nyatakan terus niatipun sedekah nika supados mengke kita saged dapat perlindungan dari api neraka nadyan to gur nganggo sak cuwil kurma niku nek hadis kan. Antasipun sedikit berapapun sebanyak dikit apapun yang kita sedekahkan kita niatkan supados mengke dados tameng api neraka. Niku niat. Niku penting kita munculkan. Salajengipun inggih menika misalipun kanthi kita sedekah itu kangge menyenangkan, menghilangkan kesusahan seorang mukmin. Niku kebaikan. Sapa sing bantu kesusahane wong mukmin enek donya sok ben ana akhirat ana dunya kiamat dheweke bakal digampangake saka kesusahan. Jadi nek kita niku seneng bantu wong susah enten donya niku, mengke enten akhirat pas susah niku kita akan dimudahkan susah. Padahal enten akhirat niku kita susah boten. Proses akhirat menuju tenggen penentu apakah surga neraka niku kinten-kinten napa niku sulit napa boten? Sulit, Pak. Nembe niku kita mengke wafat, kita sedo. Enten alam barzah. Niku pun kesulitannya banyak sekali. Karena mungkin mriku akan ada nikmat kubur, siksa kubur, ditanya, mungkin akan ditampakkan semua hal-hal yang sama kebatinipun ngertos enten akhirat niki mungkin gambaran surga neraka niki lan sanesipun enten adab kubur niku pun susah. Dereng mungkin dibangkitkan tempat dan mahsyar pun panjang banget prosesnya. Mila nek kepengin niku mengke kita dimudahkan di yaumul akhir seneng membantu wong sing susah. Lah diniatkan kula bantu niki sebulan bar panen misalipun kok kene ra di sawah kek wong ora mampu era ketan mendir sak napa sak ya nek kok kan sakpun mawon se yu niki enten sekedhik alhamdulillah Allah paring rezeki iki nggih ana kok itu panenan dengan mengraoske sare ngoten niku mungkin terus napa saged bantu susah niku termasuk niat kebaikan. Terus Masya Allah menawi semakin kita faqih di dalam kebaikan, semakin paham dengan ilmu niku satu amalan akan mendapatkan niat-niat kebaikan yang baik. Nah menika beberapa contoh. Salajengipun multi niat sing kathah niku sa aktivitas niate iso dadi akeh niku mboten namung perkawis ibadah, Pak. Perkawis ingkang mubah. Perkawis ingkang mubah. Mubah niku angsal sing niku biasa dilazimi. Nggih mboten haram, boleh. Ya terus niku niat niku nggih berlaku perkawis yang mubah. Perkawis ingkang diperbolehkan. Mila contonipun nggih. Misalipun nalikanipun nembe dahar kalih tunjuk. Niku perkawis mubah, boleh. Lah dahar kalih ngunjuk niku perkawis mubah diperbolehkan mawon niku saged menjadi nilai ibadah nalikanipun kita embeli niat-niat dalam rangka untuk takarub dumateng Allah, mendekatkan diri dumateng Allah. Napa? Misalipun nalikanipun kita dahar ngunjuk
kita niati kanthi bismillah, mensyukuri peparingipun Allah. Niku pun niat untuk bersyukur. Terus kanthi kita dahar unjuk gadahi niatan supados tubuh kita menika sehat, tubuh kita menika bugar, tubuh kita menika kuat sehingga saged siap beribadah dumateng Allah. Jadi misalipun niki wau ajeng teng masjid maghrib dilalah nggih saben kok liyer. Misalipun nggih karena nggih napa nggih gawe leleran napa-napa ngoten to nggih. Liyer. Terus sik aku tak madang sik. Engko ben iso kuat ngaji, ora ngantuk. Terus napa melih intine napa engko salat ya iso khusuk. Nah, dalam rangka niku. Jadi untuk menguatkan tubuh menika diniatkan supados mengke kuat dalam menjalani ibadah di masjid mutakin misalipun. Niku menjadi niat yang baik. Salajengipun nggih menika di dalam makan dan minum menika berusaha mengerjakan makan minum menika mengikuti sunnah Nabi dalam makan dan minum. Pripun sunnahipun makan dan minum? Niku mungkin adab juga Pak. Adab makan dan minum. Kalau niku ora ditempusi. Ngoten niku Pak. Enten nggih. Tidak ditiup. Terus mungkin makanan dari yang sebelah pinggir, dari sebelah kanan dan sebagainya niku enten. Sebelah kanan maksudnya mengambil dari yang dan banyak adab. Mila dimulai dengan itu membaca bismillah. Mungkin yang pun rampung mas alhamdulillah. Syukur enten doa dan menika panjang namun menika fadilipun luar biasa. Nggih menika alhamdulillah apa amani hada ta'am wa razaqanihi min ghairin haulin minni wa la. Niku bar dahar ngunjuk pun tuwuk maos doa niku di ngapura dosa-dosa sing penting. Ibadah. Mila penting kita menghadirkan kebaikan-kebaikan namun perkara dalam hal apa? Mubah boleh. Misalipun ngangge pakaian, niku nggih mubah. Boleh. Mila salajengipun napa menika mengingat nikmatipun Allah, kita saged tumbas pakaian bersyukur atas nikmatipun Allah. Terus menghidupkan sunnahipun Nabi dalam berpakaian itu memulai dengan sebelah kanan. Kinten-kinten pun saged pinten dereng Pak. Ngangge ngoten niku mungkin sekebaikan niku kalau teken terus enten pun pinten dereng. Pun nggih. Karena ngoten sunnah kebaikan itu dimulai dari sebelah kanan. Nggih sak kesupan yang napa sabin sebelah nolak wis candake tangan kula wis ngoten lah niku nggih. Napa kita membiasakan. Terus kita berpakaian gitu. Terus meleh contoh yang lain misalipun niki kan nembe sungai Tarub to. Nah, sungai Tarub niki penting Pak nek niate niku mungkin mboten ditata niku mengke sing tuwa niku enten niku. Nggih menawa hubungan masyarakat mawon enake gentenan. Bagi mungkin ngoten mengenane nggih bukan gentenan terus kono ngoten kok nek kono ora di kono ora dia ora aktif engko terus besok di nek ngene kula basane kok diseken wis kono rasa jalan. Lah padahal dalam hal ngeten iki dalam hal taruh dan sebagainya itu masyaallah nek kita ngertos kebaikan-kebaikan itu termasuk salah satunya nggih wong taruh niku rak wong jenenge ewo niku rak repot ta Pak jenenge ewo nggih ta nggih mula ewo ora ewo nek ewo niku kira-kira repot mboten ya repot. Nah mila nek kita niku kok dikon rewang kon namung tamu niku diniatke mawon bantu kesulitane sedereke tangga muslim tangga sinten niku intine ngoten lho masyaallah hebat lagi dados niat niku mboten kok guru gentenan mboten niate niku memang beribadah napa membantu meringankan kesulitan seorang mukmin bae pun ngertos bantu sulite wong mukmin sok benar digampangke kesulitane ana dina kiamat. Terus meleh wong digawe wong ewuh niku kan awake dhewe sing kan taruh kan amung tamu kan wedang kan adang semua
napa menika tugas-tugas paraga. Niku penting nggak ada niat, Pak. Wong taruh niku rak undang-undang nggih. Nggih mboten? Nggih perkara niku ajeng nggih napa ijen napa intine rak undang-undang. Lah undang-undang niku rak berarti wong sing teko dadi tos napa jenenge tamu. Nggih ta nggih. Nah, nek ngertos ngoten. Kayak padahal nek taruh niku kan enten sing jenenge napa niku panitia paraga. Paraga niku diwantang ngene-ngene. Tujuane napa sing gadah damel niku pun borongke dumateng Bapak RT kalih warga pun amrih cekapipun nggih. Seka napa awal ngantos pungkasan nyuwun pambantunipun ra ngoten ta nggih. Berarti ra awake dhewe niku ra bantu total niku. Lah nek mengke ngantek niku wis diwangi ninggalke gawean kira nggih. Misale kan kudu prei rong dina paling gitu. Gitu. Gitu Pak. Wis samae ya wis nyebare ditunda. Kene ya sing iku. Wis nglonggarke wektu kelangan tenaga ya bondo wong nyumbang. Gitu. Niku nek mengke niate niku mboten di niku dikencengi tenan. Entene mengke gerem niku akhire napa? Pun sah. Mila nek pun ngertos ngaten awake dhewe niki dipasrahi kalih sing duwe gawe arep nampa tamu. Nah, padahal nampa tamu dalam Islam niku diparingi keutamaan sing luar biasa. Mila hadisipun mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Wong sing sapa wong sing iman marang Allah lan dina akhir mongko mulyakno tamu. Lah niki tamu pun teko gek niate niku kan ede napa? Niate niku ajeng mulyake tamu ngestokke dawuhipun Allah lan Rasulipun. Ngoten. Dadi mboten enten rasa napa abot ngrentoyo ben ngene wah kok nek pun niatipun iki ibadah ajeng nyoba tamu. Semakin kita bagus dalam menservis tamu, sampeyanipun nggih sesuai dengan keadaan yang ada tamu. Nggih disumanggake ngenten dan dalam hati kita niku niatipun estu sepindah wong bantu tanggonipun kesulitanipun ping kalih kita beribadah karena napa memuliakan tamu. Niku masyaallah Pak. Lho, tak perkara harian niku nek pun saged di ilmu ini masyaallah. Terus masalah nyumbang. Nah, nyumbang niku nggih. Nggih, intinipun napa? Kita niataken nggih sepindah nalikanipun pikantuk undangan. Mbuh niku ajeng nyumbang napa mboten lah, intinipun angsal undangan, nggih walimah nggih napa. Maka kita hadirkan niat kula niku nuhuni napa ingkang dados nggih nika dawuhipun Nabi wonten hadis yen sira diundang mongko tekanono. Jadi niatipun apa? Mengikuti petunjuk Nabi. Ping kalih mungkin dalam rangka silaturahmi teng mriku. Terus ketemu sing digawe, ketemu niate kok omah pengin ndongake. Nah, ngoten. Dadi mboten mung mriku cemplung, yes ngomong ya ora, utik-utik terus napa niku mantap melek kondur mboten. Harus ada nilai kebaikan di situ. Nah, nggih niku wae. Ya, diniatkan menika untuk silaturahmi membangun ukhuwah. Ping kalih nuhuni napa ingkang dados undangan niku karena sunnah untuk kita menghadiri. Terus ndongake. Niku monggo niki napa dipun bangun saking ajeng tindak. Ajeng tindak teng Jabok niku ngoten. Yen ra iso basane Arab misalipun boten saged barokah alaika wa jama'a bainakum wa fi khair dari sari ngoten ndongake misalipun kan salaman to ngene nembe mlebet niku nah petuk kalih sing digawe niku Pak derek donga mugi anggenipun putra menika badhe nikah mangke pirahan kelatingan kelancaran saged ajengipun mangke dados keluarga ingkang berkah sakinah warahmah pikantuk pun dongane sing patah niku masyaallah Pak. Perkawis ingkang lazim kita lampahi. Terus niki ngaten kangge nyangkepi niku. Intinipun setiap aktivitas kita baik ibadah ataupun perkara
muhasabah menika saged kita gabungaken niat-niat kebaikan yang banyak. Nah, monggo niat niku sangat penting. Kita kemudian kan mengatakan sampun masuk waktu Isya, mugi saged menika nambahi kepahaman dan kita nindakaken syariat-syariat Islam menika sekedhik nopo sekedhik perkawis kita pahami bab-bab kita mengertosi dengan bahkan kita nyuwun supados sami gampil kita saged ngamalkan. Makatan Bapak Ibu wonten kirangipun ngapunten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.